الرحمن الرحيم. الله وصدق تبوت لحتى سامي كتلام بأي مكي مكي كان دي وصف نيكو بستي الله ngelanggengaken iman Islam kita saumpami saukrotel dipun mundut mugi-mugi kabulut kanthi husnul khotimah. Sadèrèngipun kula ngajengaken mawas kitab niku enten setunggaling diskusi, enten setunggaling iman niku lan pas rokaat kalih bar sujud kudu biasane tahiyat awal. Dilala imam iki Allahu akbar. Ngaten. Pamé subhanallah. Subhanallah. Subhanallah bolak-balik seru. Terus imame lungo. Estune tiyang salat. Nek umpami tahiyat awal atau tasyahud awal niku kesupen, kok pun kadung ngadeg di subhanallah yo tetep ngadeg mboten sah balik sujud. Mergi nek balik sujud enten ulama sing anggap batal, soale ora ninggal wajib ninggal sunnah kok balik. Sami kalian tiyang sholat subuh, sami Allahu liman hamidah, Allahu akbar, subhanallah. Imamnya kadung meh sujud, meh tekan gen nggak sujud. Niku mboten sah ngadeg malih. Dadi nek tahiyat awal imame lali pun di subhanallah yo tetep lali, yo wis ben ngadeg. Soalnya napa tahiyat awal, tasyahud awal niku senes wajib, tapi sunnah abad. Lah makmume pripun? Makmume terus melu ngadeg. Sami sujud pak di subhanallah kok mboten kunut, kadung sujud. Makmumnya terus bablas sujud. Nah, mangke imame sak derenge salam bertahiyat niku sujud sahwi. Sene sahwi lho. Sahwi ati masa. Sujud sahwi niku sujud sing nandhake nek kula jenengan niku nyucek Gusti Allah sing sifat lali. Nek menungso niku lali lho lumrah. Apa meneh nek nglarani gampang le lali. Sucawi Allahu akbar bar sujud ta lungguh biasa supaya ndak api tiga Allahu rabbau attahiyatul bar ustaz billah sak tekan rambung Allahu akbar subhana man la ya'lam wa la yasum Allahu akbar lungguh Allahu akbar subhana man la ya'lam wa la yasum Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, iku carane sujud sahwi, sujude biasa. Ning pacarane beda. Niku umpamane lali tahiyat awal jenenge menungso ya sok lali. Apa meneh nek mau sekoma wis diketak bojone tekan kono genah gumyur wis. Nah niku kadang lali niku macam-macam sebab e saged makmum milih motok sero niku para imam lali lu ngamput kan kadang makmum yang sing sero lho iya panak budu wa iya terus tak kamu bapak mungkin suarane cukup di rumah ke dhewe. Ini gak bisa dijawab. Aku anu kok mas bisa untuk sudut, tapi ini aku mau tahu ya seru, nek rasa seru ada orang gungu kadang-kadang takut sih, kadang-kadang macam-macam lah. Aku carane tiang nek kesupen melampai tahiyat awal tahli di sujud
sahabi. Lah umpamane enten riwayat Kanjeng Nabi niku salat 4 rakaat kudune. Ning 2 rakaat Kanjeng Nabi niku salat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sopati ya pendel kabeh. Menawa iki aturan anyar apa piye? Nah, enten sahabat dulu ya dai. Diarani dulu ya dai niku tangane niku ukurane luwih dawa bang tangane umume wong. Diarani dulu ya dai. Tang datang kan Nabi. Ya Rasulullah, jenengan niku salate sempurna apa dikosor? Sempurna kurang kali rakaat. Lajeng Nabi Allahu Akbar nambah rakaat. Terus sak durunge salam niku sujud sahwi. Posisi lenggah, lenggah nek ajeng sujud sahwi niku istirahat biasa ngeten. Kaya ayat awal, kaya Robi Firly biasa. Mangga nek pun bahasa sahwi nembe tawarung ini. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sami kalian makmum, makmum tekan jam sholat pun tahiyat akhir, imamnya tawaru, imamnya tetap istirah, sungguh biasa kaya tahiyat awal ku berkawis fikir sing kadangkala kelimput sebuah ngertos. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ma'asyiqal birriya'u bi a'malil birri wa wal a'malu li ajrin nas. Setengah saking maksiate arti niku riya, riya niku pamer, riya niku ndelok-ndelok amal becikane. Kaya salate, kaya puasane lan liya-liyane. Diketok-ketokte wa wal amal li ajrin nas. Lengah mal niku krono menungso. Enten sing diketok ini mboten salah niku enten. Contohnya tiang sodako mbo nyuntuni liyane niku mboten ana kok diketok. Mbo kula pasok 100 menawi ten sing langkung ora apa-apa. Ning niate ning kanggo nyuntuni wong wong liya. Amalan sunah kok diketok-ketoke ben dialem niku jenenge riya. Tujuane niku lho ben dialem niku. Tujuane bare menungso labi amalil akhirah. Ora tekno golek akhirat. Niku maksiate ati. Wa yubitu sawabalan saged nggugurke amal tiyang niku. Dados umpamane salat kok niate wis ora lila. Nah, pamer niku amali gugur. Ning minggu tok liyane tetep utuh. Ning sing wektu riak niku wae. Nah, sing repot niku ten hadis niku ten riwayat. Kanjeng Nabi iki ngendika. Sesuk sing mlebu neraka sithik iki ana wong telu. Siji wong ahli maca Quran. Loro wong ahli ilmu. Telu wong mati syahid. Wah. Iki ngeri hadise. Lah kok saged jeneng Nabi lah iya. Ana wong ahli maca Quran. Le maca Quran kuwi ming ben diarani ahli qiraah, ben dialem tiyang, ben disubyo-subyo tiyang. Tenakhrat teko. Kuwi dhisik ngamal ning donya apa? Jabe kula maos kitab panjenengan. Krana panjenengan ngapusi. Kuwi mbiyen maca Quran ben diarani korek, wis diarani donya entek amal. Nomor kaping kali ahli ilmu. Takoni Gusti Allah. Isi amalmu apa? Kula nyebarke ilmu kan panjenengan Gusti ngapusi. Kowe biyen kuwi golek ilmu ngantek dadi wong alim
ning tujuane ben diceluk alim, ben diceluk ya, ben diceluk ustaz. Wis diceluk ning donya wis entek jatah. Sing perang mati takoni, kowe dhisik ngopo perang? Kulo niku perang lho agung njenengan ya Allah. Aku sih kowe mbiyen panjen perang tapi ben diarani pahlawan. Wis cemplungke neraka. Niku minggara-gara napa amale niku menggo niate. Kudune niate lillahi taala mboten mrih lillahi taala. Mila umpami entian kok amalane ketok sithik husnudzon mawon. Mbok menawa amale dilakoni ning nggon primpen. Tapi nek amal wajib niku perlu diketokke. Misale salat wajib ketokke napa jamaah. Wong sak jamaah, aku pengin ikhlas ning jero kamar isih apik sing jamaah. Soale amal wajib. Amal poso kadek ora apa-apa. Jak grengi, ora sah grengi aku poso. Amal lah wajib. Haji yang pisanan, undang tenggorok po aku akan haji, sing 10 dan seterusnya ya rasa, es menang-menang ba, baik, sing wajib di kita ini gue tujuan ini gue syiar, zakat berapa po, dan bilik harus bayar zakat, gue syiar, sing sunah-sunah ini gue dilampai sakit-sakit esir, sirnya pura. Rahasia ben boten kecampuran riya, ben boten kecampuran pamer. Soalnya niku dosa gedhe. Lajeng kalau ujub bito atilah lan setengah saking maksiat ati niku ujub. Napa bedane riak? Nek riak ini wong liya, nek ujub ini dhewe. Merasa heran dengan amal kebaikannya, merasa kagum dengan amal kebaikannya sendiri. Iya ya. Wong kene iki sing paling khusyuk nek salat aku ya. Sing paling sregep jamaah aku ya. Sing paling sregep ngaji aku ya. Nah, gumun wong kok ana kaya aku segeri kaya ngene. Nah, niku mboten kene. Tentune hadis niku kan tiga perkawis sing mulihkan, merusakke. Setunggal suhun mutok. Suhun mutok niku kumet medit sing ditaati. Wong medit niku merusak. Ora mung merusak wong liya, merusak awake dhewe. Loro jak meriksa ke ragelem jerene duwite ndak kelong. Wong tuane loro ora diperiksake duwite ndak kelong. Bojone loro ora meriksake duwite ndak kelong. Anake loro ora meriksake duwite ndak kelong. Nganti awake dhewe loro ora diperiksake duwite ndak kelong. Akhire loro ne malah saya suwe saya parah, niku jeneng rusak. Nek kaping kali niku wahawa mutabak. Hawa nafsu sing ditutke sing diloni. Pokoke nafsune pengin napa diloni. Niku rusak. Umpama kaya kula. Kula niku duwe kanca. Kanca kula niku tumpakane nek mobil ya Alphard. Velfire, ini Innova, macam-macam lah. Mobilnya apa-apa. Tentu ten ati kula yang duwe hawa kateniku. Aku yo pengen iso tuku mobil Land Cruiser. Sekarang sekian M. Aku pengen tuku pit motor. Niki, sekarang ini 90 juta. Pengen tuku pit kontel. Akhirnya apa? Akhirnya tak rewangi utang, akhirnya
rusak dhewe awake, nah menghancurkan. Nomor tiga niku wa'ijabul mar'i biro'ihi binafsi kabeh. Wong kagum gumun marang awake dhewe. Ana wong kok pinter kaya aku toh. Ana wong kok gagah kaya aku toh. Ana wong kok ganteng kaya aku toh. Nah, gumun mbek awake dhewe. Gumun mbek awake dhewe. Wah, kuwi paling sregep. Wong ngene kok atine do ngres-ngres to ora kaya atiku sing resik. Nah, niku bahaya. Wa huwa sudul ibadati sadiratan minan nafs. Nggih niku nglampahi ibadah. Krana apa sadirah minan nafs munculé saking hawa nafsu. Ghaiban anil minnah. Ilang minnah anugrahe Gusti Allah. Estune kula jenengan ten riki niku saged kempal niku minnah minallah. Tekno paringane Gusti Allah. Nek mboten keparingan ya dilalae siji mungkin gembreges trapena. Loro mungkin bal-balane cocok, lho macam-macam. Telu wis males wae jeli. Tapi nak turu nah. Nek rantuk anugerah Gusti Allah rak ngeten. Sami kula nggih ngeten nek mboten dianugerahi Gusti Allah ki ya ngaji yo nang omahe dhewe. Kesel-kesel dhewe karuan malah wis tak nggono apa udah ngancetho rasa kangel kangelan wis mboten. Niku sedaya tekno enten anugerahe Gusti Allah. Diparingi sehat, diparingi sempat. Jeneng lara iki semendadak perintah kula niku wingi ajeng ten Bantul ngeterke napa? Kiriman gua anak sing mondok ya ning nggon ring rut timur nika bledes dalane akhire napa? Kecelakaan. Lho nek Gusti Allah ora paring kesehatan iki enek-enek wae. Mila napa? Angger-angger kula panjenengan niku nglakoni ibadah eling nek niki pitulunge Gusti Allah. Soale nek ujug nek gumun karo awake dhewe niku. Niku mengke nah ciloko. Cilapa, musim ni ku akibatnya gede banget. Sakit, merusak amal. Ini nak ngerti orang uang gawe maksiat, rasa terus gumun aku, gumun be aku, gumun be anakku. Aja, aku gumun yur anakku. Aja. Soalnya gumun ruh anakku biasanya apa? Gumun karo prestasine didik anak. Kanca kula niku riyin gawe napa rumah kafe. Do rebutan arek jeneng anak. Anak kan pirang-pirang. Tak kandhani. Nek sampeyan gawe rumah kafe, gawe pesantren apa gawe apa, tinimbang nganggo jenenge anak, nganggo jenenge wong tuwa. Soale tiyang niku nek mbanggake wong tuane niku berarti mbanggake amale wong tuane. Nek mbanggake anake niku hakikate mbanggake awake dhewe. Malum anake le pinter, le gampang ditoto, niku hakikate niku mbanggake awake dhewe. Nah pripun? Ya ming alhamdulillah. Yo alhamdulillah. Wong iso ngono kae ya mergo kersane Gusti Allah. Ngono wae. Nek Gusti Allah ora ngersake ya ora. Wis anak gelem mondok, nek aku iso njabut ora iso gelem kuwi ilang kok. Jelek aku mondok. Karena kok ya lek gelem mondok tekno diubah ke atine Gusti Allah. Ana sing tekan kali kula
anak ben gelem ngono piye? Yo piye? Wong anak ya ora kudu mondok tok didik dhewe anggere api ya ora apa-apa. Wah, ora sempat. Yo ilah paringane Gusti Allah. Wasaku fillah ragu-ragu marang Gusti Allah. Niku wah Rasul Mulikat. Asasul Mubikot. Rasul Mulikat. Kepala yang menghancurkan sumberi. Asasul Mubikot. Dasar yang merusak. Kenapa niku? Sak fillah. Ragu Gusti Allah ki eneng ba ora yo nek eneng ning ndiyo saiki lagi ngopo yo ragu-ragu utawa ragu janjine Gusti Allah apa bener nek salat kuwi sesuk entuk ganjaran yo apa bener nah niku bahaya enten tiyang kok bangsa bunuh diri kuwi rasane sak nek rasak malah ingkar sak kuwi dosa ning yo ingkar yo luwe dosa saki mangan ragu-ragu ora tek yakin ora tek percaya kalian Gusti Gusti Allah ning nek yakin marang Gusti Allah ya urip iki santai tenang tek napa Gusti Allah wis ngatur tenang kadang ana gelombang dan sebagainya ya urip ngeten iku tapi kabeh wis eneng sing sing ngatur. Tapi nek ragu Gusti Allah, kaya-kaya masalah niku arep dirampungke dhewe. Kamu kok ora kabeh masalah iso dirampungke dhewe. Kadang-kadang masalah sing cilik wae malah ora rampung, rampung. Wal amnu min makrillah. Rumangsa aman sengking makare Gusti Allah. Rumangsa aman ora bakal disiksa. Rumangsa aman wis rumangsa apik niku mboten kene. Mila nek kula njenengan kok dilalah. Ruh Gusti Allah niku diparingi cupet rezekine. Introspeksi. Ngibadahku piye? Nek ngibadah kurang apik dipek-pek. Nek ngibadah wis apik dipertahanke. Niki jenenge kudu. Ning nek eneng uwong kok ahli maksiat tapi apa sing dipingin niru Gusti Allah diparingke niku medeni. Soale apa niku pengelulu. Idza ra'aita Allah yu'til abada mimma yuhib. Nek jenengan ningali ngertos Gusti Allah ki paring menungso apa wae sing diseneng menungso kuwi wa huwa muqimun ala maksiate kamu engko menungso niku terus-terus maksiat dilalae aku main ana duit jebule ning peci sik isih ana aku mendem ra ndedit ana sing ngebosi aku madon ra didit malah ngejak dijak gratisan wah penak kabeh kita urip iki rezekine lancar kamu ora tahu salat niku istidroj fa inna ma dzalika min istidroj semono setune sik ngono kuwi niku istidroj panglulu saking Gusti Allah nabi maos ayat falamma nasu ma dzukiru bi fatahna 'alaihim abwaba kull syai hatta ila farihu bima utu akhadahum baghtah fa ilahum mublisun nalikane uwong-uwong kuwi padha lali apa sing dielingke fatahna 'alaihim abwaba kull syai tak buka kabeh pintu kabeh lawang lawang kenikmatan wis kabeh penak-penak dibuka hatta ila farihu ngantek nek wis bangga wis seneng bima utu karo barang sing dipenehke akhadnahum baghtah tak cukup tak siksa wong-wong iku baghtah secara tiba-tiba mendadak
eneng uang kuwi entuk siksaan mendadak, eneng uang kuwi entuk nikmat sing mendadak, eneng sing entuk cucu-cucu hilang, cucu-cucu kapusan dan sebagainya. Kamu kok akeh banget. Fa ilahum mublisun. Berarti terus putus asa. Duh piye nek ngene iki. Nek apa ampun ngantos rumangsa aman saking makare Gusti Allah. Kadang kala tiyang sing gawe penak-penak niku jane ning penglulus ing Gusti Allah. Dijane kon entek-entekke mati ning donya mergo ning akhirat wis ora bakal diparingi nikmat. Kadang kala tiyang sing rekoso ning donya niku Gusti Allah ten digawe rekoso. Ben ngerti rekoso sok ning akhirat wis ora ngrasake rekoso. Ampun ngantos rumaos aman tenang. Wal qunutu mir rahmatillah. Lan putus asa saking rahmate Gusti Allah. Urip niku nikmate rekasane jane akeh nikmate. Ning wong putus asa ngrasake akeh rekasane. Putus asa. Itu dudulan rabadi putus asa. Nek kasusnya kalah putus asa. Cintane ditolak putus asa. Wis arep mantenan dipek wong liya putus asa. Wis macam-macam putus asa. Kagol sidik putus asa. Luwih apik aku ora urip ning donya sak teruse lah niku mboten kenging ngeten niku. Jenenge iblis. Disebut iblis niku tak nodee sudah putus asa dari rahmat Allah. Wong iblis niku dijeneng dewi-dewi, ya dijeneng abid, ya dijeneng zahid, mantek tekan dijeneng azazil, tapi ning Allah Mahfud jenenge iblis yang berputus asa dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Lah iblis niku yo gawe menungso digawe putus asa saka rahmate Gusti Allah. Ngantek tiyang niku kaya-kaya ora bakal entuk rahmate Gusti Allah. Dunya iki kaya-kaya peteng ora ana padange. Urip iki sumpek ora ana senenge. Ora ana lunggare, ora ana legane wis. Terus pilih bunuh diri. Na'udzubillah min dzalik. Termasuk kesaksian saya ini suudzon marang Gusti Allah, berburuk sangka datang Gusti Allah. Kamu kok wong buruk sangka ini kok pendek-pendekake? Napa? Ana inda dzanni abdi bi. Dan semula hadis qudsi Gusti Allah iku dawuh, aku ki manut penyanane kawulaku marang aku. Aku mengikuti apa kata hambaku padaku. Kalau dia menganggap baik, maka baik. Nganggap buruk yo, yo buruk. Mila apa? Wayah nembe kepepet terhimpit, kudu tetep percaya nek Gusti Allah bakal paring jalan keluar mbok piye carane. Amur ngantos putus asa. Klebut yang putus asa ke dosa nih. Dosa aku wis okeh. Tobat kaya ini wis ora mungkin. Nah ini ku bisian iblis. Tobat kaya ini wis ora mungkin. Aku tobat ya podo wae. Tunggu-tunggu tetep sengit karo aku, wis aku kondang LE, tak sempurna ke lelek, tekan mati, ini lah Pak ya. Nah, lo kudu yakin kali rahmatipun Gusti Allah. Nek sing kula panjenengan pingin mboten kecekel, niku tetep apik nek ora kecekel. Soalnya kula njenengan sedaya ngarani apik kira nang penyanane dhewe. Nek duwe duit akeh kuwi ape, nek di bojo ganteng kuwi
Tapi bujukan teng nekaan ya ora. Tapi bujukan teng nekaan bantingan ya Allah. Mulai saya wong itu terima ngelemoke awak ndak dibanting bojone. Niku aku. Kadang arane apik. Wah, kok nek bantu kae ora apik. Moro tua, wong tuane sugih. Dadine engko wajibule malah kobol-kobol ngikuti gaya hidupe lur. Durang koron apik. Aku nek dibojo wae ayu ora apik urung karuan. Nyatane dhisik pangeran tasuk di Diana ya piye? Ya bisa. Loh. Napa mawon sing kula panjenengan pingini? Nek kasempatan alhamdulillah, dereng kasempatan ya tetep alhamdulillah. Kadang kala Allah menghancurkan rencana seseorang sebelum rencana itu menghancurkan orang itu sendiri. Kadang kala Allah menolak permintaan hambanya, karena kalau permintaan itu dikabulkan maka hasilnya tidak baik. Nah, menawi kok katentuin karena tadi Mas Pinten monggo kita tutup kali Mas Dumo sekarang. Alhamdulillahi masyaallah wa bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan na'iman hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidan. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa taqdir nabi al-hajj wa qudur nabi al-jinsiyah wa tarfa'u nabi al-dakala al-jad wa tubalighu nabi al-ghayat min jami'il khayr al-ahbabat al-madina al-mushdir. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina wa mashayikhina wa li jami'il muslimin al-muslimat wal mu'minina al-akhiyya innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ila qawmi al-hajj. Allahumma inna nas'aluka salaman fid din وعافية الجسد وزية في العمر وبركة في رزق وبركة في الموت ورحمة بالمغفرة ثم اللهم اغفر لنا نفسك الموت والناجة من النار وعافة الجسد. اللهم يسر لنا أمورنا اللهم يسر لنا أمورنا اللهم يسر لنا أمورنا واشفي مرضانا واشفي مرضانا واشفي مرضانا واستر عوراتنا واستر عوراتنا واقضي حاجاتنا wa aghnina fuqurana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahina bil iman wa nabil iman wa syurab iman wa dakhilna jannata man rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikil din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maulaya salli wa sallim daiman abadan 'ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya wasi'al karomi ya